ngono. Kandha utawa omongane ora ngono kuwi. Merga mriki niki nggene wong alus. Apa-apa mesti ngangge semu ora kondur gradakan kaya sampeyan ngoten niku. Sampeyan dijak gelut ditantang perang ning sampeyan ora krasa. Lah niki sing bodho Pandhawa napa sampeyan mang oleh-olehi dhewe ngoten niki. Yen pancen Werkudara nantang perkara karo aku ya ora wedi, aku ora gigrek. Yen pancen wani ya kudu dipikir sing dawa. Bunci sampeyan arep perang karo Werkudara niku napa? Werkudara niku kadigdayane sampun kondang mbrebeki jagat. Lah ya ngono ta Kang Tagak? Yo bener. Nun sewu. Aja kok lamake menungsa dewa kemawon iring kalian kaprawirane Werkudara. Duwe pusaka loro, pusaka kodrat karo pusaka wiradat. Kodrat wujudipun kuku Pancanaka. Iku dawane mung setengah